duit ke? Kok meng 50.000 yo? Ning nyong butuhe 100.000. Nyong mosok kon tombok 50.000 ki. Yo wegah yo. Tinggal wae. Ngomong mulu. Kiye omahe tunggu niki ah. Alamak dune iki kampanye bilang. Mabar wae Jo nek wani mabar karo nyong. Kusik ah. Mati wae nyong kikit mau ki. Golone goblok kabeh. Wah, wong padine dik sing goblok kok. Delok to. Cerewet ah. Olah, Ah, dhewe ki kalah to nyong ki. ayo gre kan dari mabar wae kok karo nyong mesti menang. Sik dilit, tak ngeklaim sik. Ah, kesuwen ah. Betul. Jo, wis ki nyong. Nyong diet apa kepriye malah Gede apa jenenge? anak sustagen kok nyong. Wis kuwi diterima. Yo sih. Nyong go balmu nah. Welcome to Mobile Legends. Welcome to Mobile Legends. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Lekas ke nyong tengah nyong wah. Nyong melu. Ah, ngindilan dhewe wah. Ngisor kae kono. Alah. Mati nyong ki. Goblok dhewe kok wah. Alah dikeroyok kok. Alah alasan dhewe wong padune goblok kok. Woi, Yahmine dodolan game arah doblok yo. Menang ah. Tuwa ora kontrol. Kendang kok. Iyalah, jan. Arek ge opo kae nggo pukul barang kae? Meruh ke, kandang pitik paling. Dia malah ngakil oke tip. Yo iya dhewe iso dolanan ngono kok. Iya ding, malah pakune barang malah entek ki lho layu untuk kuwi. Yo. Men, Tarmen. Tuke Pak Dilit. Sik dilit sak permainan. Yo tapi cepet. Kae tukok fisik pakune kae. Kusik ah, gek dolanan kok. Salah ae ngongkon ora ndelok-ndelok. Kok ngamuk kapok kae bocah iki. Ngomong wae dhewe iki mati to nyong Joan. Yo licik goblok kuwe to. Men, cepet tukoke pakune ki. Karo toyep kuwi. Ah, nyong barang. Sik dilit. Cerewet wae, tuwa ora kontrol. Bocah nek dolan HP ra ngerti gawean. Yire bebe yip ya. Ayo kae cerewet wae tuwa ora kontrol. Ngomong apa, Dek? Oh, petung gawe chat ning kene kok. Walah, omong. Janis bocah saiki wis do ngerti HP, dodolan HP. Wis ra ngerti gawean babar blas. Payah. Kok gesik juga ndak ribut wae kae wah. Alah luweh bene wae. Wis tuwa ki kudu mangkat dhewe. Cepet nek mangkat. Starak kanggo ki, ora meng HP-ne wae gedolanan. Ribut wae ket mau. Tuwa ora kontrol. Gue tuku dhewe iso to? Ayo tuwa ora kontrol. Lah, dualing lawan to saiki. Mayu lek.